Ngene iki torok broto enak nempel kamukten. Amene diceluk nek mati masih nyampe gak nyampe sapa, Gus? Oh iya, tau rene iki. Ngumpul kabeh ahlu sunnah wal jamaah sing selamat. Jamaah sing kumpul kene ahlu sunnah sing netepi sunah Rasul. Sunah Rasul ndak syariat tok, 50 tahun iku apa? Tauhid. Syariat muncul itu baru usia 50, meninggal 63 tahun. 13 tahun Rasulullah sholat. Lah, 50 tahun ngapain? Tauhid medar seperti ini loh. Nah, ini ahlu sunnah wal jamaah dohiru wal batinu. Iki sing diakoni Rasulullah. Duduk sing bid'ah bid'ahno itu keliru awakmu. Itu fitnah dajjal. Ketokane apik ning kowe keliru. Iya toh? Dajjal bertubuh tinggi besar, saiki gak ono wong dukur iku. Katok cingkrangan iku lho, cak, ketok dhuwur. Berkulit kemerah-merahan. Lho, bunglon. Nah, anggere ono sing bayar melu rono iku anu lho kuwi lho. Bermata satu, tidak pernah menggunakan mata hatinya tauhid itu. Selalu kacamata syariat tok yang diagungkan itu. Gak oleh. Lho, mana ngono berambut blentik itu menunjuk kepada otak. Lho, otake lho mbruweli. Sing dibahas dalil, dalil, dalil gak tutup-tutup. Terus bertuliskan kapak roh. Hanya orang mukmin sejati yang bisa membaca. Kenapa kok kapak roh lah gampang? Iki lho. Watuke wireng telu iku lho, tapi jerone uteke kafir. Malah kok dilono kafir. Ora tulisane kaf. Pak, enggak, irenge telu iki lho. Iki ahli sujud ah. Nek sujud iku apa 2 jam yo. Wiritan subhana malaikat kudus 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 baru malaikat waru terus 2 jam. Aku ireng gak, aku makane bingung nang ndelok wong buat ireng telu ngene. Diapakno to yo? Kok aku iki gak tahu ya. Iku wis dicap karo Gusti Allah. Yo nek sing batuk ireng sepurane bek BK. Loro ngono iki. Cuman iku lho sing aliran-aliran Wahabi sing rusak agama tatanan itu. Jadilah orang Nusantara yang Islami kan aku ngomong. Ojo jadi orang Islam yang ada di Nusantara rusak tatanan. Itu loh, kamu generasi muda. Ayo bawa kawruh ini kepada kita saudara-saudara supaya enak redup. Ayo diajaklah kita bertuhan Allah yang benar yang Rahman Rahim hingga kita bisa menghormati sesama, menghormati agama apapun. Itulah kebenaran hakiki. Karena kebenaran hakiki ya itu tadi. Semua agama mesti jawabnya sama. Ya, aku sih ngomong cerita 2 tambah 2 berapa? Orang Islam jawabnya mesti papat. Tanya orang Kristen ya papat. Tanya orang Hindu Buddha ya papat. Itu hakiki. Karena Islam dewe masalah akidah itu sih gontok-gontokan itu duduk teko Allah. Nek teko Allah itu jawabannya podo. Gus Anton medal ngene ono sing Kristen apa Hindu ngomong, "Oh, senang aku meskipun aku beragama lain," itu teko Allah. Memang dohiru batinu awalun akhiru. Allah menciptakan awal dan akhir, dohir dan batin. Memang itu. Ini mengungkap masalah sisi batin, di dalamnya ada apa? Kok kita bisa menangkap gini kan? Salam. Yo. Ya. Monggo.